Kerja sing semangat boten pareng sambat urip ning donya kudu bakalan kuat senajan mung wong biasa kudu berpangkat sing penting hasilé sejane wong gawe padha ae ora udan pokok mimpi terjang rata keserah peduli omong-omong ning bumi dan kumpul rezeki ora nuruti visi kerja sing semangat boten pareng sambat urip ning donya bakalan kuat senajan wong biasa wong berpangkat sing penting hasilé sejane wong gawe padha ae kadinian lan usaha. Semangat boten pareng sambat urip ning donya kudu bakalan kuat senajan mung wong biasa kudu berpangkat sing penting hasilé sejane wong gawe padha ae kadinian padang sorot jenenge wayahe wong nyambut gawe ora panas ora udan pokok mimpi terjang rata keserah peduli omong-omong ning bumi dan kumpul rezeki ora song